ngopi. Mau ado nyambut gawe wae. Poso kok ngopi ora poso kowe. Ora. Kowe ora to? Ora jane. Lha kok ndi? Kolore? Ya kolor iki eneng tujuane kok. Darane tujuane kok. Ya wong urip ora eneng tujuan. Lah piye? Eneng apa? Moro-moro dudu rene iki. Ya omongan jagongan wae, Lek. Laran sik lho. Kene lho. Tunggu. Iya. Jaga jarak ya. Iya, iya. Iya, iya. Ya, ya. Jaga jarak. Iki lagi musimnya ya gak apik. Rada 2 meter kudune iki. Meter. Ya wis. Kopine ndi? Yo engko gawe engko wae. Piye to? Nek opo nek tumben mengi lho. Yo ngopi karo jagongan. Hmm. Lah kopine reneng. Yo engko sing dodol rung bupang poso-poso kowe. Aku ora poso, Ding. Ora poso. Wis dinane udah entek pira, Lek? Yo kadang sebungkus. Yo nek lagi mumet ndase ngono kae lho, 2 bungkus entek. Regane pira ngono kuwi? Iki kaya wartawan wae lho. Ya teko ae lho. Ya tak udut sik kok seger lho, cuti seger gitu. Aku ora udah tak pei. Iya sing ra udut yo ben kono kok. Wis sering ngopi nek ora udah tak. Yo nek ngopi ra udut gak enak. Pira ngono wis. Sebungkus ya sekitar 20.000. 20.000. Heeh. Begini toh. Gak mung teko. Wis pirang tahun udah? 10 tahun. Oh no. Iya. 10 tahun. 10 tahun dong. Iya, HP kowe mbok kapake. Sik to menengo. Loh, lha iso tuku mobil lho, Lek. Kayak sakmene iki. Lah kene toh hak asasi kok ngono kuwi. Ya udut auditku dhewe. Ora njaluk kowe lho. Lah saya aku teko. Lah kowe udut ora? Ora. Pirang tahun? 7 tahun. Lah ndi mobilmu? Lah kuwi Ngono ae tramae wong lho. Lah ya mung teko aku gak udut lho, Lek. Makane wong kuwi ora ndi mobil ora udut. Gak ndek ku ya mung Pajero kuwi panah jaba jero. Makane ora sak tramae wong kuwi.